janjiku aja kesusu. Gadang. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinek senan bumi tangis ing tias soflene malik Mas. Loh. Soflene malik iki. Mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar. Iya, mboten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan teknis. Sik, disikut sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok dibenake lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku ki. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Waduh, lah dilem kuwi. Dilem mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa niku? Walah mesakake. Wis aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah apik. Senengane sing separo. Tekon dike mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Bambarsari. Iya. Maaf ya Mas Gading, maaf Nggih, mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih. ya Mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih. Wah, iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share. Oh, kenapa Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan.
Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh, Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekarang sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya, Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep mriko. Hadap sini sayang no. Mbok Rin, mriki. lho, Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Yening tawangan nalintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu bareng miku inang koso Kang Mas. Sontakan ke pawartamu. Enak dhewe. Digolekke sing rada imbang. Imbang apa nih? Dedeg piadeke rak rada Oh, imbang nang karo Mbak Oriza. Monggo Mbak Oriza. Liyane ya nyambut gawe nyiapke parikane tentang Universitas Jana Badra. Nah lo mikir. Ben mikir, heeh. Wong Nggih. sinden-sindene oke-oke ya do akademik kabeh kok ya. Ya, iki ngersake dijenglengke. Nah, kiai lemu-lemu ki le jenggleng ya sing kuat. Sing semangat. Nggih. Sing semangat, Mbak. Lemu kowe lho, Mbak. Ya justru aku nek kelemon nek ambrol piye engko iki. Iki yut lho. Ora apa-apa. Ayo dibawani no. Ya ben dilekasi karo sing lemu dhisik. Maksudnya sing luwih gedhe. Oriza berarti. Sing luwih gedhe awake iku ya panjenengan to ya. Aku iki langsung kok padake gedhe ngono lho. Ayo no. Saben bengi nyawang konang. Genjreng Tin. Ya aku nembang ning genjleng kono. Asa. Aku sing jengleng. Iya. Jula. Jolo gek di jengleng ya. Pak? Tibaning padha sikilmu ben bareng karo balungan. Go yo Tin, konang. Kene dhewe Tin. Konang. Nah, ngono kuwi. Ayo. Kono kuwi, Mbak. Oh, iya. Berarti nek saya lemu ki saya dhuwur. Engko kowe dhuwur. Yo malah nek iso mumbul nek lemu ki. Menek. Ya pokoke tibaning padha sikil kuwi bareng karo genjlenge balungan. Nggih. Gentenan Mbak Risa sing nembang, Mbak Tatin sing genjlengke. Siap, Mbak Tatin. Iku dune Pak Yanto aja jenggleng. Yen memajang mong karo janon kuning. Ayo gek wis. Ah, ngono kuwi. Drama sing seru. Mek dakduk. Ora penak. Kurang mantep ya, Kurang Mbak. mantep mek plekenyik. Sing mantep dong wonge semene kok mek TikTok. Gilir meneh, Mbak Tatin sing nembang, Oriza sing jegleng. Siap lho, Zah. Ya, siap. Manut kendange pokoke sa. Kambang
Ayo sing semangat. Oh, sumbul ta iki? Nek ora mumbul ya tok perlamang nggo tangan ya kena tak dang jleng. Ngono iki sing mantep ngono. Beleni Mbak Tatin. Oh nggih. Kembang wae. Wetan. Ono ki. Ya ngono kuwi. Guna. Sing gogrok ki apane? Apik sah kamu. Lah? Tetep profesional. Rono rene kok kodok. Ayo dibales Mbak Riza. Sampeyan merak mumbul saka kono terus Nggih, anjlok rene to. nggih. Mbak Tatin ya kudu ngono. Sampeyan nembang Mbak Tatin sing mumbul saka kono. Genti pokoke. Ben adil. Iki nek pacitan palaran no. Ayo. Perang wae sah. Oh, arep gawe perang ya, ora apa-apa. Arep gelut kok ati ora tau ketemu ngejak gelut niku, Pak. Bambangan cakil iki toke. Ah, cakile sapa? Ngece. Ayo, pacitan. Kula. Pak. Heeh. Pacitan. Ora dadi nek peneng ora dadi. Lah aku rung rampung lan nembang kok nggo mic. Ngono. Lah iya kudune pas ngene-ngene iki langsung des ngono langsung kowe glundung rono tekan kono. Gah, kowe kuwi. Panas. Udan. Ayo, Mbak Riza nyontoni parian terus Mbak Tatin parian. Terus sinden-sinden tok patah parian mboko siji. Nanoneno tentang Jana Badra. Ono zebra, Heeh, ana zebra. warnane abang. Heeh. Zebra apa kok abang iki? Nika kula cat Zebra dhewe. kerokan po. Nggih. Batangane? Mugi Universitas Jana Badra semakin berkembang. Ayo, Tatin aja gelem kalah karo Riza, apa? Kudune sinden sithik ya. Ayo ora. Aku urung mikir ya sih. Aku le matur sikit mau to do siap-siap parian. Bener Mas. Nek biasane sinden sik. Sik. Ke Apa, Mbak? ke Jakarta. Ke Jakarta. Rapopo. Lalu ke Gunung Kidul. Waduh. Men Universitas Jana Badra. Semoga semakin unggul. amin. Iki ya HP. Arep urutke saka sapa? Sing tuwa dhisik apa sing enom dhisik? Sing ketoke siap sapa? Bu Pras. Kok timbang jenengan carry dhewe mah entek anu lho, Bu. Iya. Ya sing sepuh sike. Serapopo nek Disuni berkah sike sing sepuh. Tatin monong Jakarta Yupras arep ning ndi? Saya tak mikir dilit. Heeh. Aja mung gilit yu. 30 menit ya oleh kok yu. lali. Nek lali jejere ya. Mbak Neti dulu ayo areng apa kowe? Ayo Mbak Neti. Mangan bakpia. Mangan Bakpia. Bapyake mempur apa anu net? Muni bakpiane mangan bakpia. Entek pitu. Wah, boros men. Ngelih. Mugi Universitas Jana Badra
Sukses selalu. Amin. Amin. Ya, makin rene makin do mikir suwe-suwe anting entekan ukara ki mengko. Ora apa-apa. Ugak. Sapa iki Mbak Tatin? Bajute Ibu sapa? sampun siap. Oh, Bu Prastiwi siap. Aku gaya Nah, iya kek ndiyen nek kowe iki. jur di bandem sandal. Bandemi bareng-bareng yo. Ya aja menggo parian kono. Aja kejem-kejem Pak. Batangane apa yu? Mugi Universitas Jana Badra semakin menginternasional. Wah, pinter tenan Bu Prastiwi. Bapak-bapak. Ibu. Hah? Dengaran Bu. Loh, aku capek ya. Sip Bu, terima kasih Bu Pras. Lanjute sapa? Menika Mbak Nur. Nur. Mbak Nur Tiana. Rono ya, Rono aja. Kok tak nutupi sah. Terus ya. Kutha Yogyakarta istimewa daerahe mugi Universitas Jana Badra juara mahasiswa lan mahasiswine. Amin. Luar biasa. Iki yo apik. Pokoke apik kabeh. Dhuwur. Suarane Glontor. Lanjute sapa? Mbak Iu. Mbak Mbak Iu. Ayo Mbak Iu. Ayo kan nanti Ik. Dong apa to urung muni kok. Sabar. Sabar Mbak, sabar. Salah kok mangap terus rage muni-muni. Wis kok rage. Ayo Ika ki nek arep muni mesti mangap sike kok ya. Ancang-ancang loh. Ke Surabaya sambil membawa tas. Universitas Jana Badra menciptakan mahasiswa berkualitas. Amin. Ming kari dhewe, Mbak Anting, ayo. Ayo Ting, mikir Ting. Ting, mikir kowe iki. Ora ming turu-turu Ting. Ayo, calon sarjana S2 ya padake. Ayo Ayo Bu Ting. Anting. Mengko bar iki turu oleh wis Ting. Heeh. Ning parikane sing apik. Ayo Ting. Dikali Ngapa? Karo udut ora? Ora. Gayane kok dikali nek bahasa Indonesia ya Neng di kali. Nek Jawa ya neng kali. Oh iya, tapi campur iki. Oh iya sekarang mau. Neng kali ketemu Pak Bolot ora. Ora baleni. Neng kali ada itunya. Apa kuwi? Apa bae neng kali apa bae? Jana Badra University Baca. melahirkan mahasiswa unggul dan berbudaya. Tepuk tangan dong. Ora ditepuk tangani dhewe kon tepuk tangan. Wah, apik Sing kabeh. menika sampun. Ya, lanjut. Nano neno. Iki Pak Dalange ora? Ora. Oh iya. Tak weklis dan sinden kok ya. Panas udan haling-haling caping gunung. Yo, gandeng iki penggeronge anyar telu sapa wae. Pak sapa nyono? Pak Wondo, Pak Tusya, misuwaya 1 2 3. Misuwa caping gunung. Wah, bantas kabeh. Yo, nak yo lanjut.
dalang menika Penjogete oke. Penjogete sak menika tambah loro. Tambah. Oh Enten iya sing pasukane abang-abang. joget ana, orang ping manusia sendok saiki Sendok. tambah meneh. Nggih, niku saka ngendi? Ketake kaya Saking Baduy. pundi, Pak? Aduh. Ya. Sukara. Hah? Ngendi? Oh, saking Purworejo. Wah, aduh, guys. Oh, lah nggih. Matur nuwun, Satu, ya nggih. apresiasi pokoke. Yuk, langgame dilekasi ke Mbak Tatin. Yuk. Dek jaman kerajaan Jerkelingan Oper Mbak Oriza. Jarene wis amanah keturunan sing Apa yang kamu pikirkan, Mbak Tatin? Aku melihat jogetannya dia. Wah, Iya. tiru-tiru ah. Yang baru. Ayo jar Mbak ngene iki lho, Mbak Lunjukan. Yang ku bang. Ya kowe sik karo nembang ayo. Ayo. Ya coba nek karo nembang piye? Sakar bisa nyaman gunung desa raja
Reza lenggah, Mbak Tatin tetep jumeneng. Nah, mergo iki mau aku ya durung ngerti season apa iki Durpresi arep neng Limbukan apa neng ndi aku ya durung ngerti. Oh nggih. Disuwun keprisa karo Pak Suryadiman, Durpresi wonten Limbukan menapa wonten gara-gara? Wonten pundi, Pak? Oh, terakhir tancep kayon. Oh, terakhir tancep kayon. Oh, nggih. Ya, iki mau isih ana ingkang saka Jana Badra uga ngersake apa ki mau ngendikane Pak Yanto mau, Pak Hakim mau Anu napa? Ngidam Sari. Nah, iki uga saka kadang-kadang PKWL klasik lumantar panjenengane Pak Putra Dikari Gina Baladewa ya ngersake kangening atiku sing dikersake Mbak Ika. Nah, iki Ngidam Sarine ben dipinangkani karo si anak wedok Mbak Anting. Ku kangening ati Mbak Ika. Ayo Mbak Anting. Jumeneng disepoti nganggo cauk gletak pelok yuk. Sugeng dalu Pak Geteng. Sugeng dalu Mbak Anting. Sugeng dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Mbak Ante. Sugeng dalu sedaya masyarakat Universitas Jana Badra. Nggih. Nganu. Universitas kok masyarakat ki piye? Lah ya calone masyarakat to. Lulusan. Ngucapke apa? Napa? Arep ngucapke apa? Ya, saya mengucapkan selamat Disnatali, selamat ulang tahun untuk Universitas Jana Badra. Semoga tetap konsisten menjadi instansi pendidikan, lembaga pendidikan yang melahirkan mahasiswa-mahasiswa yang unggul, berbudaya dan juga berdaya saing sampai internasional. Wah, luar biasa. Ini doa mahasiswa seperti saya tuh pasti diijabah. Kowe iki kok anu kok ngunggul-ngunggul iki awake dhewe. Iya, doa mahasiswa tambah doa anak kos. Wah, mesti dijabah. Terus doa apa meneh? Doa anaknya sapa lah ngono kuwi. Ya doa siapapun insyaallah Iya, terijabah. insyaallah terijabah. Doa baik akan dikabulkan dan kembali menjadi baik. Iya, amin. Kok pirang-pirang wayangan ora tau mangkat nang ndi, Nok? Sing apa? Saya kemarin kebetulan pas Oktober kemarin hampir 1 bulan Pak D. Dalam rangka ikut meramaikan dan berpartisipasi dalam acara ASEAN Panji Festival. Jadi kayak kolaborasi 9 negara. Seperti itu. Elok tenan. Ini ya tetep orang lali karo le wayangan. Nggih. Anu Pak, nek ajenge keplok-keplok mawon. Mboten usah isin. Ayo dikancani Mbak Tatin ana sing ngersake Ngidam Sari ben dibawani Mbak Anting. Siap wong suwe ya ora tau krungu suarane Mbak. Suwe ra melu wayangan Suwe ra melu wayangan. Bawane digawe sing syahdu no. Do kangen. Dahwang bagus pepujaning ati. Suwe banget rawayangan Pak Di. Ini nyatane ya suarane sih serak-serak basah ngono kok yang tetepan. Kaya ngene wong nandang kas maran. Diselani Mbak Tatin ora le bawa? Ya diselani to, iki suarane rada serak-serak. Oh ya. Saiki si Anting kan serak-serak basah. Coba nek Mbak Tatin serak-serak kepiye coba? Serak-serak kecut. Serak kecut iki piye contone? Iya nek bar ngombe jeruk Terus serak. arake serak terus kan jeruke kecut ngono. Oh, ngecet nganu. Apa? Ibu-ibu dapure omang disediani jeruk. Ibu-ibu apa? Dapur. Ibu-ibu sing ning Pak. pawon. Ibu-ibu sing ning dapur. Lah ngapa?
Lha mang dicepaki jeruk, ngece Lah, berarti. Lah aku ora ngerti kok. Mun aku nggawa teh kok. Oh iya. Duh tiba nek Tatin suarane cetha jelas. Nek Anting serak basa meneh coba. Besok kapan katakan cecer lan wong bagus. Oper meneh nang ngene Pak Tatin. Anting wis arep nombang lho Pak mesake. Oh iya. Umpamakna sinah kodho. Kok ditambahi iki? Lah mbok. Sing jenengane maca pat kuwi kawengku Oh, guru iya, iya. lagu, guru Salah. wilangan. Salah Pak De. Tambahi sak kata wis dadi fatal. Oh iya. Delange langsung ngitung. Salah. Umpamakna nahkoda tanpa prau sasacara ing Jalatri. Rada cekak saiki nafasmu ting. Anu Pak, kula nembe radi asma. Wah, Kan kula mbiyen alumni Covid ping 3. biyen kena Covid to, Ben. Ha. Meng Covid kok alumni iki lho. Nggih maksudnya ping 3. Alumni Covid kok bangga. Ping 3 meneh. Ayo sing digo penutup Mbak Tatin karo Anting bareng. Neno. Piye anune? Yuk. Nyidam sarias Yo, Nidam Sari tak introni nganggo sulingku dhisik. Yuk. Tibane tumpes mat. Sen ora mlayu ana munyuke barang. Jandak rica-rica we. Yo. Ayo. Wah.
Wow. Pecah kula man. Wah, edan tenan perange. Wih. Wah, rame tenan man. Kowe iki maju kari dhewe, mundur dhisik dhewe. Nyatane mungsuhe ampuh-ampuh kabeh man. Mboten kiat kula man. Kula sumangga dhewe man. Halo bambu. Pecah kula man. Piye Satama, Kartomarmu ngendi kok kowe isih sing mundur? Kirangan man. Melipir nguyuh sajake man. Oh alah. Wis kono kek mundur mesake karo kowe aku iki. Sesuk njaluk ilmu. Karo bapakmu sepen ampuh. Nggih. Kula sumanggaken man. Heeh. Kok kurang siji. Nggih pun men. Dina nggih wae. Kowe tunggu tumbal. Nggih. Kartomarmone kok Pecah kula man. Edian musuhe ampuh tenan. piye Kartomarma? Mungsuhe ampuh tenan man. Matane lho. Musuhmu sapa? Iya, musuh kula pun Antasena. Oh lah, kono gek mundur. Kurawa sapa sing durung maju ditareni arep maju apa ora? Niki. Kula sumanggaken man. Yung. Oh wedhus sih. Kakang Durna. Gimana Dek Pate? Kok ora kabar-kabar? Ah, lah jenengane ku nekoni bocah karo turu. Lajeng pripun nek anten iki Jal? Durung nganti tekan Saptaarga wis dicekat karo Antasena karo Anoman. Kamangka wong loro nika ampuhe ora jamak-jamak. Ora ana sejarahe Kurawa kok iso menang musuh wong loro kae. Ah, kula ki apa jenenge nyimak leda tantang-tantangan Antasena kalih Kartomarma. Mosok Kartomarma direke teneh kondang Kartomarma iso ngalahke Antasena, ngaten. Tingkat kepercayaan diri wis nganu di atas rata-rata Dipate. Nggih. Lajeng pripun? Oh. Wis ora ana gunane gawa Kurawa niku Dipate. Nek kok penjalin nyimpang dalan golek dalan riya Dipate. Nggih, Kakang Durna.
juang kahang terus sumbar kumalodo kuntur keto keter patur bumi gonjing ang Patih Jangyirwaksa inggih kula wonten dawuh sinuwun kalenggan iki bakal ketekan sing dadi sedyaku nggonku nedya males wirang udi tuwuh sedane Sudarmaku ya kuwi sawarga Rama Prabu Newata Kawaca awit nalika semana aku wis nampa ature Catu Garataga lan Bilung wase jebul sing nyedani Rama Prabu Newata Kawaca kuwi wujude Brahmana ya kuwi Begawan ciptaning sing nyatane kuwi jebul panengah para Pandhawa kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka durung lega rasane atiku yen to durung kelakon mateni karo Janaka inggih lajeng keparengipun kados pundi ingkang abdi cumadung dawuh Prabu teh dina iki kadangku diajeng mustaka weni wis budal dhisik ana ing negara Ngamarta sedya manjing dadi duratmaka supaya nyolong karo wujude pustaka Jamus Kalimasada merga pusaka kuwi pinangka dadi kekuatane para Pandhawa yen Kalimasada bisa dicidra bakal gampang nggonku ngrenah padine Janaka Patih kowe wae aja wedi kangelan dawuhna kabeh wadyabala negara Mantaka patang penancap sak panekare kabeh wadya sabrang buta-buta disiagake kring lampit brungkat kimpul ngluruk ning negara Ngamarta goleki sing jenenge Janaka nek perlu Ngamarta dibiuki bathang sayuta inggih estoaken dawuh lajeng bidal kula menjang menapa raketang colok lintang sambung opor wah ngelih aku ki sambung opor mangga dina iki nggih estoaken dawuh nuwun pangestu
Oh. Ah, oh. Oh. Ah. Oh. As. Oh. Ah. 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 Oh. Waduh. Oh. As. Oh. Ah. As. Ah. Ah. Genten ono. Genten ono iki, gocek ono. Wah. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. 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 Iya. Ah, iya. Iya. Wah. Udus. Oh iya. Wah. Edian ya. Ah. Wah. Wah. Oh. Wah. Ah. Ah. Saya masuk dibalik gitu iki. Oh. Ah, kowe iki rasa metune yo. Ah. Iya. Yo, mlebu neh yo.